Yuk, Lintang Asmoro Al Artis. Ayo, ya. Jaluk sing nyoteng to. Cah iki karo cah iko. Oh, karo cakai. Padha cakae jalukane. Oke ya cakae, oke, bolo. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiamu bisa anduweni marang sang Tiang Sulaksmi. Ayo nang, kowe nang. Kaya mantene wong loro. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Bagus gitu Le. Ya. Senajan ngarungi banyu segoro tresnaku ra bakal sirna. Senajan nyawa ancat saka raga tresna ra bisa dipisahkan. Sosial Loka Besar Depok, saya terima kasih matur nuwun tamu dan rombongan Meja 2 ganteng semuanya, terima kasih. Mas Kadi Bambang, terima kasih. Om Siswa matur nuwun. Kalau dulur tua terima kasih. Setiaku bisa anduweni marang sang Tiang Sulaksmi. Yo senajan ngarungi banyu segoro
kula aturaken menawi kirang sanggane tiyang kula sakonco aturaken matur suwun kagem Bapak Sutarno sekeluarga. Mempelai berdua, terima kasih dari tokoh masyarakat. Akhir kata dari kami, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tahun 2020, Bismillah 2020 2006.